Wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lam anni idha ahbabtu abdan zawaitu andud dunya. Gusti Allah Ta'ala ngendiko pesen marang sampean sedoyo kenek sampean titeni. Gusti Allah ngendika wa'lam ngertiyo sira. Menungso ngertiyo tak kandhani jare Gusti Allah. Ani sak temene ingsun iku idza ahbabtu nalikane seneng sapa ingsun abdan ing sijining kawula. Zawaitu mongko ngedohaken sapa ingsun andhu sanga abdan. Adunya ing ngurusi donya brana. Gusti Allah ngendika, tandane menungso sing tak senengi yaiku nalikane uripna alam donya gak umek ngurusi donya brana. Awan kepanasan bengi kudanan. Gak ngerti bengi, gak ngerti rino ngurusi dunyo ae. Iku tandane wong sing gak disenengi Gusti Allah. Tandane wong sing disenengi Gusti Allah gak dadi menungso sing rino wengi ngurusi dunyo brono. Bahkan nek duwe dunyo brono wastakmal tuhu lan nglakokaken ingsun du ing abdan lil akhirati kanggo kepentingan-kepentingan akhirat. Tandane calone, tandane wong sing dikasih Gusti Allah rina wengi sing diurusi kanggo kepentingan akhirat. Duwe-duwe digawe sedekah kanggo akhirat. Awan ibadah kanggo akhirat ya kaya sampean kabeh ini ngaji kangge ndoleh akhirat. Bahkan sampe nyekolahno anake tandane wong sing disenengi Gusti Allah gak kira disekolahno kanggo kepentingan donya. Cek dadi polisi, cek dadi abri, cek dadi petani. Tandane wong disenengi Gusti Allah gak nyekolahno anake. Di sekolah no kanggo kepentingan akhirat yo anakku tak sekolah nonok pondok kono. Sekolah sing simbol agomo ibtidaiyah, sanawiyah, aliyah. Mulai taman pendidikan Al-Quran. Supaya aku bisa no akhirat cek oleh ganjaran-ganjaran. Iku tandane wong sing disenengi Gusti Allah calone penduduk swarga sing miduk dur derajati ono ing swarga kono. Tapi nek calone wong mau no akhirat bakal nelongso. Ya gek nyekolahno anake ben niat ingsun nyekolahno anakku cek dadi petinggi oleh ijazah negeri gak oleh ganjaran gak apa-apa. Ayo titeni wong ngono ku besok no akhirat nelongso. Soale gak oleh ganjaran gak oleh apa. Taunya kapan? Ya besok nek wis mati baru tahu dia. Iki Gusti Allah sing ngendika lho. Aku menyarakno Jawa tok. Ketandane wong disenengi Gusti Allah karo wong sing digedhingi Gusti Allah. Bukan kok
gak ngurusin donya kere, bukan, masih sugih, sugih kabeh kanggo kepentingan akhirat. Wa araitahu lan yudono ingsun du ing abdan uyubat dunya ing pira-pira kesalahan-kesalahan ing donya. Fayahdhar mongko ngedohi sapa abdan ing uyubat dunya. Tandane wong mau disenengi Gusti Allah, wong mau disudono Gusti Allah, aja runo ya, aja rene, iki nggarai mlebu neraka. Gak kok wal-wal kedual kodok kadal diuntal. Bukan. Nah, termasuk sampean saiki wis dikandani. Kene kami nerjemah cara Jawa dawuhe Gusti Allah. Disudono, oh iku haram, iku dosa, ojo dilakoni. Tapi nek wong calone apik iku selalu oleh pitulunge Gusti Allah nek dijak nglakoni kaapian. Gek dipondokno bae kerasan. Go ngerti nek mondok sak jam ganjarane luwih akeh timbang wiritan setahun. Tapi nek calone gak oleh pitulunge Gusti Allah dipondokno rong dino minggat gak karuan. Anakan menungso, anakan menungso. Terus kaya apa ceritane? Ya mbah, kaya apa dadine? Iku tandane wong gak oleh pitulunge Gusti Allah. Sing gak oleh sapa pak nimbokne. Wong anake dipondokno gak kerasan ya gak oleh ganjaran. Iku tandane wong gak oleh pitulunge Gusti Allah. Saenggo anake blakraan gak karuan dadi bajingan, pak nimbokne besok iki tumpakan mlebu neraka. Kibuancian lak ngono jarine Al-Qur'ane. Wayak malan nglakoni sapa abdan bi amali ahli jannati kelawan kelakuan-kelakuane penduduk swarga. Tandane calone penduduk swarga ge wektu nang donya niku lho wis senengane nglakoni kaapian-kaapian. Gak seneng lakoni kaelekan niku tandane calone penduduk swarga. Ya termasuk kaya sampean seneng nek dijak pengajian, gak seneng nek kapan dijak ugal-ugalan. Iku tandane. Fa adkhala mongko nglebokno sapa Allah. Mongko nglebokno sapa Allah, nglebokno nglebokno. Al jannatahu ing abdan al jannata ing swarga bi rahmati kabeh musbab oleh kasih sayangi Gusti Allah. Ane wis mondok kerasan besok dadi bocah sing apik kelakuane gak nglakoni kaelekan-kaelekan iku tandane calone penduduk swarga. Tapi ngerti yo lho kabeh mugo oleh kasih sayange Gusti Allah. Oleh pitulunge Gusti Allah nek sampean gak oleh pitulunge Gusti Allah ya gak kira kerasan nok pondok. Are kerasan nok Tegal kono ngerakal. Campur wedhuse campur sapine bendina diteletongi kapok rasakno. Kulah tanda-tanda ngene dititeni muga iki Gusti Allah sing ngendika aku mek iso nyarakno Jawa. Wa idza baghatu nalikane gethingi sapa ingsun Allah abdan ing kawula tandane menungso sing digethingi Gusti Allah. Tandane menungso sing calone bakal dadi penduduk neraka. Gusti Allah ngendika, kaya apa tandane? Asghol anni bidunya. Asghol tu nungkulaken sapa ingsun ing abdan anni nglalekno ingsun Allah. Bidunya kelawan urusan-urusan donya. Tandane wong sing digethingi Gusti Allah yaiku wong sing urip ana alam donya umek ngurusi donya brana sampe lali Tuhannya. Gak eling ibadahe, gak eling Gusti Allah. Ya kaya apa? Wis lupa daratan jare wong Jawa. Nakale gak kaya menungso, laline dhewek disoting kali malaikat. Wong sing ugal-ugalan lali daratan iku tandane calone penduduk neraka.
wastakmaltu lan nglakokno ingsun hu ing abdan bi amalia kelawan penggawean-penggawean donya rina wingi sing diurusi kaya Cina ngurusi donya e. Mosok ya subuh wis tangi nata tokone. Jam 7 toko dibuka dijogo denger-denger karo nyekel polpene nyateti duwike sampe lali sarapane. Wis gate istirahat sampe sore adus bekak kober. Sampe dalu jam 09.00 bengi tokone gek ditutup. Tokone ditutup. Ayo. Kaya apa? Mlebu omah nata duwike. Duwike ditata, ditotal sampai jam 12.00 bengi gek mari. Mari ku kuatir turu gak wani. Mergo apa? Mergo kuatir duwike dipek wong. Mosok ya sedina suwe mek ngono, gak leren-leren sampai mati iku tandane calone penduduk neraka. Blas gak ngurusi akhirate. Mek ngurusi donya gak ana titik-titike. Sampai mati. Itulah dawuhe Gusti Allah. Lah contone sapa Jepang, Amerika, RRT, Rusia, Inggris, Perancis, Swiss. Di mana? Jetis. Lah iya. Akibate kaya apa? Fayakunu mongko ana sapa abdan iku min ahli nar, calone penduduk neraka, fa'adkhala mongko nglebokaken. Fa'udkhila mongko nglebokaken sapa ingsun Allah hu ing abdan anaro ing neraka. Ya akibatnya dilebokno neraka lah, omah gak ngurusi akhirat sama sekali. Ngurusin donya pas ngumpul sak pirang-pirang diadaan mati. Menungso durung sampe ngerasakno kaya apa donya sing dikumpulno. Ya bena Adam, menungso. Kullu umrin, utai sekape umur sampean iku fanin bakal entek. Wa intola senajan dowo opo umur. Umur sampean iki dibatasi lho. Enggal saitik kalong saben dina suwe entek. Koncoku Bojonegoro sing sek enom sek tuwonan Nur Konjin ben dina pengajian mbek aku sing bakal nyanyian nggawa gitar pinter setengah mati. Lho mubengi mati kecelakaan. Sing biasa pengajian mbek aku bareng karo Pak Nyoto Bupati Bojonegoro sing biasa ngur apa ngitar sing nyanyi lah aku sing ngaji. Sakulan iki ping 6 piro bareng karo aku? Sek 6. Lah kok dadaanmu bengi mati. Iya aku di SMS. Lah kok dadaan mati yo. Gek piro umure? Tuwonan Nur Konjin, tuwonan Pak Rondi. Nah kok wis mati. Aku emane-mane go suarane penak, pinter musik kaya kene biyen jaman nom-nomane. Lah kok mati ya. Menungso. Sampeyan yo ngono hati-hati aja ndel-ndelno. Lho ana sing gletak semaput jarno dongakno mlebu swarga sing gletak mau. Wis gak apa-apa, dongakno waras. Biasa kok, manjene ana sing lara melok ngaji. Saking kepingine melok ngaji sampai semaput. Gak apa-apa, itu tandanya no akhirat. Oh, iki loh wong sing apik ngaji sampai semaput. Ayo, sapa sing semaput mana, monggo. Wis dawa kaya apa umure sampean? Mati, aja kakean polah lah menungso. Wat dunya utahe donya iku kafai idzilal kaya
kaya ayang-ayangane aup-aupan. Saiki nek kapan ana wit-witan terus kena srengenge nang isore ana apa ana ana ayang-ayangane mlaku. Lho gak ketara nek kapan aup-aup ngrame wit-witan iku mlaku. Samono asih lah gak ketara. Moro-moro lho. Ya padha karo saiki srengenge nang kono lho. Ayang-ayang nok kene kok lak mur tambah ndek tambah sesa ayang mlayu rono. Asale nok kulon malah nok wetan. Donya ku yo ngono cah padha ae. Mlaku tapi gak krasa, prasa sampean umur sampean iki gak kalong-kalong cah, kalong gak sak detik, sak menit, sak jam, sedina, setahun moro-moro entek. Ngono diiman-iman. Bab iku lak umur iki harus dipertanggungjawabkan. Nek kapan umur sampean digunakan ana pondok besok padha karo ibadah. Mondok 6 tahun padha karo ibadah 6 tahun wisan dicatet rekaman ibadah. Bapak kerasa-kerasa ana pondok mestine ana sing wis mestu kelas 3 ya ana pondok ae melok ngaji. Apa maneh sing wis kelas 3 aliyah kelas 3 semea melok ngaji aku esok wis oleh. Timbangane ana omah tambah pacaran. Lu apik nok pondok oleh ganjaran. Lah opo katik muleh nok omah kesempatan opo pacaran. Kandhane sing kelas-kelas 3 iku timbang durung sekolah nok ndi-ndi, bapakne ya ngono, mbokne ngono, kon balik ring pondok melok ngaji. Diniah ya gak prei. Es. Yamkus kolilan sumail hab yamkus kolilan meneng opo fae kolilan ing dalam mongso kang sedilu sumail hab banjur sirno opo fae uzilal ayang-ayang nek diwasu kaya meneng lho dadakan mlaku sama titene lak mlaku wong sering ngene sing mlaku. Ayang-ayangane kaya meneng dadakan mlaku moro-moro entek asale ayang-ayangan nok kulon waktu esuk suwe tambah ndek moro-moro entek umur juga begitu ya. Umur sampean iki saitik saitik gak krasa moro-moro telas sedoyo. Lah nek wis lunga falaya udora bakal bali apa fae ilahe kamarang sira. Ini bayangan wis ngetan gak iso balik ngulon maneh. Ini umur sampean wingi wis lunga gak iso teko maneh, wingi ya wingi, ke umur kanggo saiki. Wingi wis lunga, nek gak sampean manfaatno ya gak iso. Kanggo alat golek ganjaran. Di maneman sampean no alam donya iki digawani modal. Apa modale? Umur. Umur. Niku modal sampean. Ya menada menungso menungso. Analadi kholak tu kau teh engsun Allah ka aladi dat kholak tu kang dati no engsun ka eng siro menungso. Gusti Allah sesenggawe sampean. Iki menesok kene tiap Sabtu Minggu untuk ngulangi mencari Tuhan. Sampai begitu mendetil ternyata iya temenan. Contoh gampang-gampangan kitab sampean asale kosong gak ana tulisane. Moro-moro ana tulisane sing nulis sapa? Pulpen. Pulpen sing gerakno sapa? Tangan. Tangan sing gerakno sapa? Otot. Otot sing gerakno sapa? Utek. Utek sing gerakno sapa? Akal. Akal sing gerakno sapa? Ilmu. Lah gak ana elmune gak iso nulis. Wakman kon cekeli pulpen gak iso nulis. Mergo elmune gak ana. Ilmu dipancarno Gusti Allah ditampa akal sampean. Akal sampean nek ngurine utek gerakno utek sampean. Utek gerakno sungsum cilik liwat otot gerakno tangan sampean. Tangan gerakno pulpen, masih ana tangan gerakno pulpene gak iso nulis. Pulpen nulis bismillahirrahmanirrahim lho. Asline sapa sing nulis ayo?
ilmu, ilmu sapa sing mancarno ilmu padha karo radio. Radio iso bengok-bengok sing ngomong sapa? Ya pemancar ilmu sing gerakno dadakan Gusti Allah. Mancarno ilmu iso dadi tulisan sampean kaya ngono iku. Nyatane weton SD sing durung tau mondok ya gak iso nulis Arab kok. Masih duwe tangan, duwe pulpen, duwe otot, duwe utek, duwe akal, tapi ilmu ne gak ono. Radio anyar gres, nek pemancar gak muni, gak muni, gak muni, padha karo begitu. Singgare radio iso bengak-bengok iku mergo apa pemancar sing ngandani. Kula maksude analladzi khalaqtuka. Sing gawe sampean kabeh iki Gusti Allah, bejo-bejone sampean dadi bocah pondokan. Nek gak calone penduduk swarga, gak mungkin sampean diskerdan kerasan pondok. Sampean calon-calon pimpinan agama jare. Sing mau disebar kemana-mana ke seluruh dunia. Sapa maneh sing ape mimpin agama nek gak sampean kabeh sakmene akeh. Mulai kon ngedekno TPQ, TPA, madrasah, ibtidaiyah, sanawiyah, aliyah, pondok pesantren, pesantren sapi turute. Ini urusan SD, SMP cek diurusi negara. Lapa ikut-ikutan saman ngurusi sing jurusan agomo. Ini agomo ini selengkap ditambahi maneh lho, tambahan ceperane. Semua STM, SMP sapi turutane iku hanya ceperane. Ikulah maksudnya nok kene wa ana utai ingsun Allah iku allazi zat razak tukang paring rezeki ingsun ka ing sampean. Aja wedi ayang-ayangane dhewe lho, lanang-lanang dhuwur iku dirungokno ngene sampean berjuang nang agama nang wedi dhuwit teko ndi dhuwit teko ndi le. Kene taun 85 kaya-kaya mangan be gak iso. Ngrasakno montor peda ontel be gak duwe. Murid pondok Sunan Derajat karek limo. Kene kaun 78 mulai teko pondok gawe ibtidaiyah persis no kene sama lungguh no masjid sing nggir lori. Masjid nggir lori biyen iku ya iku kene merancang biyen mbek tak ulangi pencak nggih sekolah ibtidaiyah. No kene iki ngrasakno ndek dhuwit blas gak ndek apa-apa. Kula wonge ngarep wa ilhan sing jempali andolekno dhuwit kono iso mergawe aku durung iso mergawe. Seksine sik ana sik urip. Takonono, Pak Ilhan bener ta sampean biyen ngrewangi pertama kali nggih ibtidaiyah ana ing pondok Sunan Derajat jawab lak iya. Kene dibantu ngluyur wong keraksan wong sugih nok kono, saiki wis mati wonge. Nguwe tanahe, mergo kene gak duwe dhuwit. Karku tak tuku dadak dhewe enakno. Wong kraksan wak kaji. Ndane yo senenge saiki wong kraksan iku yo wak kaji gak tak sedono jenenge. No alam kubure mergo saiki dadi masjid, dadi madrasah. Wah lekek-lekek nang swarga kono sawangane. Ikulah pertama kali ganti popo cah kene. Saiki sampe delok pondok paling gede sampe balapan disi-disian bangun. Ayo. Kabeh donyane pondok sing ngebegi dalan trek sak meneh gedhe-gedine mulai Rembang sampe Gresik treke sapa? Treke pondok. Nek trek sitok regane sak miliar kali 400 piro? 400 miliar. Bego sing ngebegi mulai Rembang sampe Gresik begone sapa? Begone pondok, bego sitok ana segane 2 miliar. Lho, ora ngopo? Dadi kabeh iki asale kere ganti popo saiki wani nantang dadi majelis sakmene gedhe ne. Ayo dadi madrasah dadi tanah ombone sakmono. Aku ngandani supaya sampean jek wedi ayang-ayang dhewe lanang-lanang dhewe ceplongak plongok ngurang wedi, rabi wedi gak iso ngingoni. Ya gak rabi sampe tuwa sampe mati sampean. Tapi iki mau dirungokno, entekno donya sampean kanggo berjuangno agama. Engko dhuwit teko dhewe-dhewe. Sing mai sapa rungokno dawuh Gusti Allah. Dititeni ku wa analladzi razaqtuka. Dhuwit teko dhewe-dhewe. Tapi aja dikorupsi. Genukono kalunge gelange bojone kualat donya akhirat sampean.
Dia pergi tuku semen, tuku wesi, tuku pasir, kanggo dandani pondok madrasah. Duit tekan di rungokno dititeni, ojo dilalekno. Wa analladzi razaqtuka. Gusti Allah ngoten, aku sing ngemai duit jare Gusti Allah. Saya gak percaya. Lho, teko dewi-dewi ngene kene ge conto tok. Tapi lha apa mati yo tinggal gak digoblok, ge pondok dadi sakmene ambane. Wa ana ta ingsun Allah alladzi dzat akhya itu kang nguripi sapa ingsun ka ing sira sing nguripi sampeyan iku Gusti Allah. Ngene wae mati. Lho, padha wae kancaku Bojonegoro sek nom-noman dadi kiai mati. Mungkin dhewe yang ngono. Rewang berjuang nago mulai kere, bareng wis duwe-duwe mati, ngono wae. Ya ngono kelakone donya. Ono sing ngaji setengah mati, semaput nok ngarepku. Iku setengah mati arane. Tapi durung mati, kaya setengah. Wa ana ta ingsun Allah ka Allah zat umitu keliru saya. Wa ana ta ingsun Allah zat akhya itu kang nguripi ingsun ka ing sira. Nguripi di makna mateni ditulis saya. Wa ana ta ingsun Allah zat umitu kang mateni ingsun ka ing sira. Sing dadi ana saman urip iki ya Gusti Allah. Engko sing nangrik nyawa saman-saman mati ya Gusti Allah sing gawe. Delok pesawat paling canggih. Gawean Rusia. Uji coba nabrak gunung mati kabeh. Lho. Iya, pesawat paling canggih gawean Rusia PKI. Uji coba wingenane nabrak gunung saiki mati sak menake kelongkongan gak kan sak presidene. bingung, mergo apa? Malu ah lah kaya apa untuk pesawat kok nabrakan durung dicoba yang nabrak mati sak pirang-pirang itu kayak uji coba mergo Gusti Allah kabeh sing gawe pateni kabeh wong sak pesawat itu tiyel gunung ditabrak mestinya selamatan dhisik nak pondok kene nyembleh wedhus limo kaya ngono ta karyawan dipakani sedaya. Lah dongak no selamat lah gak nabrak masalah ya kok gak gelem selamatan no pondok gini wis kadung mati singgi mati sapa ya Gusti Allah wa ana ta ingsun Allah kala zat amat kang bakal nangekaken ingsun ka ing sira ilinga lo. Saya kena disoting mulai omongan sampean kerentek sampean gerak-gerik sampean menguap jadi bion-bion hawa-hawa hidup sing gak iso ilang besok nalikane wis nok sampean no alam kubur pisah antara rohani lan jasmani ngumpul tarik-menarik kerentek elek sampean dadi sinar-sinar merah rentek api sampean dadi putih nglumpuk dadi bodi sampean dadi alam kubur alam penantian ngumpul no tinggalan-tinggalan no donyone sing apa sing ditinggal sak durunge matine tinggalan api ngumpul tinggalan elek ya ngumpul besok wis dina kiamat bari jadi satu. Kerentek sampean, omongan sampean, gerak sampean, besok dadi bodi sampean. Ganteng lan elek rupa sampean, besok nang akhirat gumantung apik elek kelakuan sampean jaman nok donya. Kelakuan paling berbahaya nyusah matine menungso. Menguap dadi sinar merah, besok dadi macan. Dadi ula sing ngerokoti sampean, dadi neraka swarga iku gawean sampean dhewe. Kaya-kaya begitu nek diseleksi. Dari mana Gusti Allah gawe sel hidup sing diarani ruh. Ruh bisa membeku, menguap. Juangkrak manak gak karu-karuan. Iso dadi kaapian lan iso dadi kaelekan, iso dadi swarga lan iso dadi neraka. Hati-hati lho. Sak kerentek be tadi berbahaya. Soale apa Kanjeng Nabi ngendika, ayo.
nyono elek utawa mangkel iku ndadekno sampeyan gak iso mlebu swarga. Mangkel kan perasaan. Sombong ndadekno sampean gak iso mlebu swarga, sombong kan perasaan. Tampil loman ndadekno sampean mlebu swarga, loman kan perasaan. Lho. Adekan ditoto sing rapi supaya sampean besok tangi teko alam kubur sampean dadi wong wah ganteng ayu gak karuan kaya raya nok swarga kono. Wong tangi teko alam kubur sampe roko swarga iku mesti triliunan kilo ya, kedangan alam barzah, kedangan roko baru iso ring swarga. Teko alam kubur ring swarga ini kanggone wong beling sampe triliunan kilo melaku ya. Tapi ini kanggo kelakuannya apik padha mek sembahyang sunat rong rekaat. Contoh nih, sama ring Jakarta nang melaku sikil pirang dino kira-kira rong wulan nekakno gak teko pak telung wulan sama ring Jakarta nang ngesot berangkang pirang dino kira-kira berangkang ring Jakarta tapi aku ring Jakarta numpak pesawat sak jamnya weng medun ngono sak jam mean lah saman berangkang ring Jakarta pirang tahun disono akhirat juga begitu. Saiki saman kudungi kendaraan-kendaraan besok tangi teko alam kubur langsung ditumpai weng langsung teko swarga lak penak ta mung dikandani gak dirungokno ngurusi donya wae diurusi gak ana titike wis dadekan pegawe negeri sik korupsi nang mati yo gak mari kagian pola tapi aja enak-enak lho besok saman mari tangi teko alam kubur kok sampean kapeki bibit sing bakal ditandur nang kuburan besok cukul aja maneh nandur sampean sing ayu-ayu enggak cukul lo jagung ditandur cukul kok ngerti yo nek cukul besok wa ana ta ingsun Allah wa alladzi zat uhasibu kang ngelandrat ingsun ka ing sira saman besok bakal ditakoni satu persatu harus dipertanggungjawabkan umur sampean no alam donya iki saman gunakno kanggo opo cumane sak jam sak menit saman ditakokno jare dawuhe Kanjeng Nabi menungso tambisuk katik dilandrat mesti kena perkara Kanjeng Nabi sing ngendika ngono manu kisya uzibah menungso katik bisuk diteliti mesti kena siksa saiki montor saapi-apike katik diseleksi polisi mesti sik kena perkara dolek sampai ketutupe pentile gak ono konangan sedaya. Lah isone besok iso mlebu swarga carane kaya apa? Ya supaya gak usah dilandrat. Ya langsung mlebu swarga. Lah kene bolak-balik cerita sapa bae wong sing besok no akhirat gak usah dilandrat. Ayo di antarane ya wong sing loman, tek duwike gak apa-apa. Dunya brono kanggo kepentingane wong liya besok gak usah dilandrat. Oh iya langsung aja ini gak usah dilandrat mungkin ini tahu nok pasar turi aku nyetir sendiri wis nyetir dhewe dadak nok pasar turi ditangkep polisi dicegat bareng ngono kaca tak buka dadakan polisi ini langsung hormat gak nih saman sinten kula murid sampean biyen. Iya muridku sak mondok nggih kula biyen mondok nang Sunan Derajat Pak Yai badhe ten pundi kiai ini ditangkep kualat ngono. Monggo Pak Yai, kula ternus gak usah diterno. Ampe nglencer ngetekno dhuwit kuwi lho. Lho, ya gak sida, besok nang akhirat ya ngono. Nalikane sampean ditonroe dicegat polisi akhirat, polisi malaikat. Ayo laporan. Bareng sampean delok oh mondok Sunan Derajat ya iya langsung aja enggak usah katanya gak ngerti ditempiling Sunan Derajat kelongkongan polisi ini akhirat malaikat ya Sunan Derajat kok anak buahku kok cok keprok ndasmu kan iya pak
Kadian saya toto-toto saiki. Ikulah gampangane cerita kaya ngono cah. Podho wae lho urusan. Nek gak ngene membingungkan agama iku. Nganus aliran keras tambah ngelundas sampean. Gak sida. Ya podho karo tak critakno. Wingenane lho jenderal piro teko ring pondok. Mulai asar sampai bengi. Lah dong-dong ini laporan Pak Yai bagaimana di Jakarta aliran keras sudah membingungkan dan rata-rata mahasiswa ikut-ikutan mari nek ngono dadi Afghanistan iki Jakarta iki nang perang bedil-bedilan podo Islam iki nang kiamat aliran keras itu membingungkan acarane koyo apa cerita sing penak dirungokno. Wong bolak-balik tak kandhani aja dilalekno agama iku nata apike kaya apa. Lha wis apal. Iku hasilnya kene nyeleksi. Cocor aliran keras sing awas kate melu aliran kelas lanang. Iso tuku jubah tok. Campur jenggote diingu sampe dawa-dawa. Jenggot iku apik, tapi aja kendel-ndelno. Kaya-kaya bener dhewe ngono gak apik. Fain amil tasyaron lamun nglakoni sapa sira syaron ing kaelekan ro aitahu mongko ningali sirahu ing syar. Sampeyan saiki nglakoni elek besok sotingane metu. Konangan-konangan. Ayo nglakoni elek nok jero genuk tutupan kekep pacaran tetep konangan. Kon apa grumat-grumat jero genuk aduh pacaran dengan teman. Gak kira gak konangan mithqala dzarratin syarra yarah ma annaka satane sak temene sira la tamlik iku ora miliki sira ora bisa nguasai sira nafsika maring nafsu sira dorron ing kemelaratan wal naf'an lan ora kemanfaatan wala mautan lan ora mati wala hayatan lan ora urip wala nusyur ora tangi teko alam kubur namanya nusyur tangi teko alam kubur saman saiki gak mampu ya untuk nguasai nafsu gak mampu nafsu tugas yang gerakno awak sampean tanpa nafsu awak gak iso urip. Nafsu digerakno setan tugas sing gerakno nafsu. Nafsu nguripi awak, tanpa nafsu awak gak iso urip. Tanpa awak menungso gak iso urip ana ing alam donya. Lah menungso rata-rata mbek nafsune iku kalah. Gak ono sing iso ngalahno nafsu kejobane oleh pitulunge Gusti Allah. Anak sampean gak ditulungi Gusti Allah masih anake bupati lho, anake kiai kelongkongan sampean nang isor tertek. Gak iso mangan. Wis saiki njuk tulung Gusti Allah. Sampean gak iso nekakno kemanfaatan kanggo sampean sing iso nekakno Gusti Allah. Jondel-ndelno saiki domane anake penggede. Le, akeh anake penggede saiki ngelosot. Tangisan Cina. Sampean gak iso netepno kapan mati sampean saiki apa besok. Nah ikilah dieling-eling kabeh menungso kaya radio apa jare pemancare. Kaya televisi apa jare pemancare. Gak ana jondel-ndelno dumane wis anake penggede. Diteni temenan ayo balik ring Gusti Allah. Ya Allah muga-muga, ya Allah muga-muga. Waktu nak dunia kesempatan kanggo ndonga. Ya bena Adam atikni manuta sirani ingsun Allah. Gusti Allah pesen menungso nurutolah ring apa perintahe Gusti Allah. Ayo podo ngedohi apa sing dilarang Gusti Allah. Gusti Allah gak butuh sampean sembayangi. Gak butuh saman pasani, sing butuh iku sampean. Sembayang cek eling Gusti Allah, poso cek gak nuruti nafsu, nafsu kabeh iku latihan, ngaji cek pinter.
Nek gak gelem ngaji gak kira ngerti, nek gak ngerti ya salah sedaya. Kok pinter digo mulai sampai ring swarga lho. Nek sampean mlebu swarga bodho, wetonan SD mlebu swarga nok swarga ya lolak lolok. Kere ganti popo. Paling gak pinter agama dhisik baru mulai ring akhirat. Baru mati. Waktimni lan ibadah sirani ingsun krana ingsun Allah pesene Gusti ayo ibadah ibadah ring Gusti ibadah paling apik berjuangno agama. Berjuangno agama jaman Kanjeng Nabi pakai perang berjuangno agama jaman saiki pakai pendidikan. Temenan aja dilalekno. Wala tahtam bir rizki lan ojo kuatir siro bir rizki kelawan sandang pangan siro ojo kuatir aku mbisuk aku nek mondok mbisuk mangan opo lele masih aku biyen nek pondok kawe cilik bingung ngitung duit ceritanya sama ojo wedi ayang-ayangane dhewe ditari dadi bupati gak gelem wah kok biyen 6 tahun yang lalu kene ditarik dari bupati gelem nyalokno. Ya nyoblos gegerku donan. Lah saking ngapane aku dadi bupati bayarane murah. Gak iso sugene ka korupsi, kang urus. Waduh ngurusi pondok ae. Kene tau dadi DPR ya biyen sak periode. Zaman Golkar. Kene milih nek Golkar mengko sugih dhuwit. Zaman iku ge ono P3. PK ono Golkar durung ono PKB. PDI. Milih dia milih Golkar ya. Kapok gak ilok temen aku tekor duitku. Aku DPR nak Golkar mak duit jero tambah hilang. Pisai bojoku sama nak piye tah dadi DPR duit tambah entek. Lah wong sangune mbek bayarane akeh sangune. Iya. Dadi kapok gak ilok. Lho ngurusi sampean penake kaya ngene. Lho nyatane duit teko dewi-dewi iso ndandani pondoke masjid langgare madrasah. Karyawan sing ngrewangi. Bejo-bejone dadi karyawan. Wah, dadi majelis sakmene gedene sapa sing nata? Lah saiki wong desa, biyen karyawan kabeh sing nulisi gak karuan ini. Wong desa karek nganggoni. Oh, mus mati karek oleh kiriman ganjaran-ganjaran gak karuan. Fakot kafaitu ka teman-teman nyukupi ingsun ka ing sira amrohu ing urusane rezeki nek sampean gelem berjuang no agama temenan Gusti Allah gak bakal nulayani janjine sampean bakal dicukupi ikilah dawuh Gusti Allah fakot kafaitu ka wala tahtam bir rezeki temen sampean bakal dikai sandang pangan sing gampang ojo kuatir Gusti Allah sing ngendika kene menyarakno Jawa tok. Iku dicekeli rapet dititeni kanggo pejuang-pejuang wala tahtam bir rizqi faqad kafaitu ka amrohu. Iku Gusti Allah sing ngendika engko sampean carakno Jawa supaya sampean gak wedi ayang-ayangan dhewe mergo berjuangno agama. Contone kene conto wala tahmil hamma syai'in faqad kafaitu. Aja nanggung sira hamma syai'in ing nyusano suwiji-wiji qad kafaitu kang teman-teman nanggung ing sunu ing sik aja bingung ndolek dhuwit. Gusti Allah janji sama nek gelem berjuang nagomo dhuwit teko dewi-dewi. Lah sampean gak percaya kok ya bingung karepe dhewe. Weleh-weleh Qur'ane ngendika intan surullah yansurkum. Nek sampean gelem berjuang nang agamane Gusti Allah temen. Akau Gusti Allah bakal nanggung sandang pangan sampean. Qur'an weleh-weleh. Dadaan gak dirungokno. Ya bena Adam kaifatahmil amro syai'in. Kaifa tahmil kaya apa nanggung sira amro saen ing urusane ing suwiji-wiji lam yukodar kang ora den takdir laka keduwe sira. Akeh wong sing petentang petenteng.
pengen jadi pegawai negeri sampai sekolah be. Wes gak mumpakat negeri. Lah wong gak calone pegawai negeri. Masih sekolah nok negeri, kepengin dadi pegawai negeri bareng wis lulus dol bakso. Nok Jakarta kono. Ngene iki pirang-pirang kabeh Gusti Allah sing nata. Ganjaran gak oleh, ijazah mbuak, didol gak payu, sewakno gak ana sing nyewa. Tapi lumayan sampean. Sampean saiki sekolah niate kanggo ibadah, seoleh ijazah negara. Lho, besok saya iso dadi bupati, gak dadi iso ngaji. Iso mimpin muslimat, mimpin patayat, mimpin taman pendidikan Al-Qur'an, mimpin langgare masjide kena dikis sarana budal ring suwargane lak penak sampean ta. Upamane dadi bupati ndane yo nek duwe bupati nang pinter ngaji wis iso kola Rasulullah. Lak hebat ta. Sayang biyen Pak Karno. Sayang biyen Pak Harto. Lah kene koncone anak-anake. Anake Pak Karno, anake Pak Harto. Kok kene biyen dadi penasihat Golkar nang dhuwur kono. Temen anak-anake Pak Karno nelongso. Lah opo yo aku biyen gak tau mondok. Kok aku tau mondok aku lak iso ngaji, lak iso dalil kaya sampean Pak Yai, Pak Yai. Anake Pak Harto padha ae. Lah opo yo aku biyen gak tau mondok. Upane aku tau mondok lak iso ngaji, iso ngendika, iso cerita Quran hadis sak piturute sayang. Pak Karno, Pak Harto anake gak ana sing iso ngaji. Donya kok anake Pak Karno, Pak Harto biyen dipondhokno nang pinter ngaji. Wah, saiso dadi kiai nang Jakarta. Kiai ini sapa? Mbak Tutut. Wah, hebate kaya apa? Iso Mbak Tutut iso sekolah Rasulullah. Saiki ngene iki bingung kabeh. Ndolek sapa ya sing iso nerusno Pak Karno, Pak Harto durung ngono. Kabeh mek ngrepotno. Sampean dijaga-jaga no iki, hati-hati temenan kok nang gak iso. Ayo latihan nok pondok untuk jadi pimpinan. Kama annaka kaya sak temne sira iku lam takhul. Sawaba amalin lam tak malu. Ora bakal nompo sira sawaba amalan ing bayarane penggawean. Lam tak mal kang ora mergawe sira ing amal. Wong sampean gak dadi pegawe negeri kok kepengin dibayari ya gak iso. Anane dibayari negara mugo dadi pegawe negeri. Wong gak tau nglakoni apik kepengin ganjaran. Ganjarane sapa? Wong gak tau nandur kepengin panen, enggak nyolong wae tanggane. Aneh ae. Wong gak tau njaring kepengin ora lewat. Dadi nek kepengin pinter ngaji, ya ngaji. Pengin mlebu swarga, ya nglakonono kaapian jaman nok donya. Nang donya mbeling kepengin mlebu swarga ya ora iso lho, ora iso. Begitulah dawuh Gusti Allah nindir sampean mau. Ya bena Adam mangkana sabilu almaut manutai sapane wong kanae kono. Sabilu apa dalane man almaut iku mati fa kaifa yafrah kaya apa bunga sapa man bidunya nalikane uripno alam dunya sampean kabeh wis mantep. Tak kandhani nek sampean iku antri tinggal siji ape mati. Kalau apa petentang ngurusi sing gak karu-karu sampai mati bloko lho. Iku Gusti Allah sing ngendika, sampai mati kakean pola. Jadi aneh-aneh, ae ndolek sangune mati. Percaya maupun gak sampean antri sampai mati. Wa manutae sapane wong kanae kono. Bainae antarane baitu ana apa omaiman al-qabru iku kuburan. Al-Qabro iku kuburan. Fa kaifa kaya apa ya suruh bunga sapa man? Bunga-bunga fi baiti ing dalam omahe man. Fi dari dunia ing dalam desa donya. Omah sampean iki kidule masjid iku lho sampean wasi. Ditengeri. Ya nek tengeran kene api-api watu. Tengeran kidulan kayu, pangan gerayap. Wong gak urung dipendem nok kuburan ning pakungkung welo kakean polah.
menungso kepeteta petete kaya kaya ayu dewi aku ndelok ana wedok nok kidul kono lambine ijo buwok kono wedok ngene ya lah kaya apa wong aku iki temen tah gak kenal sapa-sapa tak delok wong sing didakwa duwe toyol wong sing apik-apik sinare putih-putih sinare wong sing dakwa iku malah wong abang-abang calon rokok. Lho kok sing wedok petite-petite kaya iya ya nek donya kok ana wedok model ngene ya lemu wonge. Ngene gak nang buang kok ae gak ngrepoti. Iku sing gare sumbere gak karuan. Lho, wong ape mati ya petite-petite. Gak karu-karuan. Nek desa ana wong siji kaya ngono wedok pisan buyar sak desa kok. Gak dadi tatanan. Mbah sapa jenenge gak roh kene. Wis diringekno sampean kape antri ape mati besok ditengeri nok kuburan kono nanti nok kene ae anget mergo wedi aja mati nok babat anyep letok pisan wa mangkana fa ka bi baiti fi dar ya menaat ta menungso rizqun utawi rezeki qalilun kang sedidik wa antau taisiro syakirun iku gelem nyukuri khairun iku lebih bagus min kathirin timang rezeki kang akeh wa antau taisiro ghairu syakirun iku ora gelem matur kasuwun saman duwe rezeki saidik tapi gelem manfaatno iku luwe apik timang rezeki akeh dikumpal-kumpulno gak iso manfaatno. Sampean duwe-duwe piro pak? Duwe-duwe 100.000. Sing 50.000 disedekano gitu ke semen gembangun masjid. Iku luwe manfaati timbang sampean duwe-duwe 10 juta titip nono bank sampe mati gak dimanfaatno. Bodoh banget. Akeh lho. Ayo sama duwe sego sak piring saman pangan warek rasane luwe apik timbang duwe sego sak wakul tapi gak dipangan diwosa wasi sampe mambu ku contone pirang-pirang ja saiki akeh le wong nok donya iki donyane pirang-pirang eman-eman gak dimanfaatno sampe mati gak digawa kapok rasakno ayo nang dimanfaatno timbangane gitu ku kalung gundal gandul anting-anting abot-abot di kuping luwe apik didol gaya apa dimanfaatno kanggo sangune ring akhirat ku titeni temenan aja dilalekno ya bena adam khairu malika uta bagus-baguse bondo sira iku mah donya brana kodam tahu kang wus ngirimno sapa sira hu ing ma ngirimno marang akhirat maksude donya brana sampean sing paling manfaati donya brana sing wis sampean kirimno ring akhirat mergo karek ngenteni besok komisine wis timbangane dhuwit disimpen yo mati gak digawa kirim ring akhirat tukokno marmer kanggo masjid, tukokno nggih langgar, tukokno nggih madrasah, nggih sedekah pikir miskin sak piturute. Iku api-apike donya brana sampean. Donya brana sing wis sama sedekahno. Kanggo kepentingane wong liya. Wasar rumali kau telek-elek bondo sira ku madonya brana kholaf takang ninggal sira ing ma fit dunya ana ing alam donya. Donya brana sing paling melarati mergawe jempalian gak karuan bareng kasil mani-mani dipangan. Kitombo be mani-mani padahal lorone setengah mati duit disimpen nok bang baru ngumpul dadakan mati gak digowo. No akhirat no longso lapo yo duitku biyen tak seleh nok bang. Upamane tak sedekano kanggo bangun masjid. Wah, lah ngono. Ya laitani nok Qur'ane Gusti kula sampun uripno sediluk mawon la ali an amila sholiha kula tak mendhet dhuwit kula nok bang kanggo sedekah kala kasep wis mati gak penjuk dhuwit nok bang
Sebab iku pesene Gusti Allah faqaddim li nafsika khairon. Faqaddim mongko ngirimno sapa sira? Ngirimno sira marang akhirat li nafsika kanggo kepentingan awak sira khairon ing kebagusan-kebagusan. Saiki nang nglakoni kaapian-kaapian kirim ring akhirat kono. Nek iso urun duwike, gak iso kerja tangane. Ngirewangi apa? Kanggo berjuang nagomo, gak iso cangkeme, gak iso atine mau jare Kanjeng Nabi. Tajid mongko nemoni sira. Nemoni-nemoni hu ing khairon indiyana ngerso ingsun Allah. Temen nek sampean nglakoni kaapian krana Allah, bakal ditompo Gusti Allah besok dibalik noreng sampean kape, termasuk wiritan-wiritan sampean umur guna no kanggo moco besok no akhirat bakal tompo. Qobla ayakhudaka sadurung yento ngenai ka ing sira al-mautu apa mati, al-mautu apa mati. Wes kepesene pirang-pirang karek sak pengajian kas besok Jumat karek pisan mari ganti kitabe. Nah, kita ini kitabe aja dilangno yo. Besok nek kapan wes sampean wedok-wedok duwe putu, sudah ana putune yo. Nduk-nduk iki mbahmu biyen ngaji. Lho iki kitabe. Didono lanang-lanang putih tapi aja dilangno. Bisa nek putune takon dikandani. Ki lo kitabe mbahmu biyen ngaji nek pondok Sunan Derajat. Ganti soal jawab. Saya mau tanya. Dulu Mbah Yai pernah berkata bahwasanya bagi santri yang mau membersihkan pondok, Mbah Yai mendoakan supaya ilmunya manfaat. Dan bagaimana dengan santri yang tidak mau membersihkan pondok, bahkan sengaja bermain dan bermalas ngotori pondok? Lah piye pemane ta? Kene iki mek ndongakno, kene iki mek peneruse Wali Songo biyen, Sunan Derajat biyen nok kene. Lah kene mek ndongakno sapa sing gelem ngresiki pondok tak ndongakno elmune manfaati. Iso dipimpinan sing apik, tapi sing tak ndongakno ya sing gelem ngresiki pondok, sing gak ya gak klebu, salahmu kate gak gelem. Wes, ya mek ngono tok lho ngono pokok ditakokno. Buktine ya besok wong Gusti Allah ngendika sapa sing gelem njaluk mesti dikeki. Lah kene mek ndongakno muga-muga sing gelem ngresiki pondok elmune manfaati. Nek amin gampang jamune amin, tapi sampean gak gelem ngresiki kok. Ayo, diresiki nek ana kotoran-kotoran ya dibuai. Pondok wedok gek sementara besok kene lho. Nek omah sing tuwa lho. Iku wis tak tuku. Lah iku besok ge pembuangan liwat dhuwur liwat muri dadi sampe durung gawe. Saya nutukno kidul dhisik. Saya sementara kambo sithik-sithik buntu irunge. Ke pondok itu tempat pembuangan sampai durung mari. Dahulukan WC-ne go nek ngising oyokan. WC mari baru engko gawe maneh pembuangan sampah dilungkas enteni. Tapi direwangi lho ngersiki. Jenengan telah berjuang banting tulang buat para santri Sunan Derajat. Begitu banyak pengorbanan yang telah jenengan lakukan. Sekarang keinginan apa yang jenengan inginkan buat para santri Sunan Derajat? Apa yang menjadi cita-cita jenengan? Cita-citaku supaya sampean kabeh iku iso berjuang no agama no omah sampean dewi-dewi. Ya mek iku. Dene kepengin kaya apa carane iso berjuang no agama kaya Wali Songo. Dengan cara kena iwake gak butek banyune, iso toleransi sing wedok-wedok wajib nok desane ana TPQ. Ono TPA, Taman Pendidikan Al-Quran, Taman Pendidikan
Ojo TK, nek TK iku urusane padha karo donya. Nek iso TPK iki. Wong PAUD ya gak geduga kok. Wong mbok prasakone jeneng PAUD gale ganjaran. Nek iso jenenge TPK, TPA, TPK TPA iku simbol agama, ibtidaiyah, sanawiyah, aliyah iku tugas sampean lanange wedoke. Untuk ngedekno sak Indonesia nek iso kirim ke luar negara. Kene kepengin, kene torekote torekot pendidikan ya, bukan torekot wiritan. Bukan torekot sembahyang sunat, poso sunat gak, tapi torekot pendidikan. Piye bisane sampean kami iso pinter nek mulai iso ngulangi masyarakat. Iku tujuanku. Ya mek ikulah nerusno perjuangane Kanjeng Nabi biyen. Kok padha bae iki ta ya? Kok takon ngene kabeh. Kula badhe tanglet. Terose mbayahi sedaya ingkang enten pondok Sunan Drajat enten rahasiane, putar rahasia warenge. Terus nopo o asrama ingkang diparingi asma Sunan Giri. Asrama ingkang awis ngene iku, ingkang awis diparingi asma Sunan Giri iku sing nata pengurus pondok kene gak patek nemen-nemen melok-melok. Dadi ditata apike kaya apa. Lah sing nata sapa ya pengurus keamanan ngene iki, kene ngono wis kepepet baru kene turun tangan. Engko nek kapan ana sing gak apik kandha aku, tapi kandhane langsung laporan, aja katik kandha nok dalan. Nek mari asar kene kan gak ana tamu, nek ana tamu tak ubrak kabeh. Katik bocah santri medayo. Aku ngene ya subuh ngulang sampai jam 8, ngene sampai jam 9. Jam 9 tak nemoni tamu, sampai entek nek gak ana tamu sampean oleh laporan. Nek ana tamu aja. Tapi nek kepeksa aku nek mari ngaji esuk jam 8 enteni nek omah sing lor ya. Laporan Pak Yai ana apa? Biasa tak tampa dhisik laporan-laporan. Aja barengi tamu nek kidul. Nah ikulah. Dadi sing nata pondok ngene, ngono iku apa jare pengurus pondok kene gak melok nemen-nemen. Dadi kene dhewe ya kadang-kadang tujuane gak patek ngerti kenapa Sunan Giri kok ngene, kenapa pondok Sunan Ampel kok ngono, iku kadang-kadang kene gak ngerti. Engko tak lapor aku nek ana rahasia sing kurang enak. Apa niki lah engko aku iso nyeluk pengurusnya lah apa kok ngene. Wis nek kawan gak enak ati kok aku. Langsung aku gak dipilih kaseh. Nek kepengin petuk mari asar wae gak ana tamu. Ojo bareng-bareng tamu. Kok tamune antri kaya setan. Apa gak karuan. Nek Jumat gak nampa tamu tak nata pondok tapi Jumat iso nampa sampean. Kok Jumat kanggone pengurus kanggo apa iku dina Jumat nek tamu nyuwukno ndak boleh. Pak guru laporane kabeh dina Jumat biasae. Wis engko tak urusno aja kuatir, Sunan Giri ya wis. Bagaimanakah jika seorang perempuan sudah mempunyai tunangan tetapi mau dipinang oleh orang lain? Bukan tunangannya, dengan cara sembunyi-sembunyi tanpa sepengetahuan tunangannya. Apa itu hukumnya? Wis gak usah pacaran lah. Langsung dadi ae mundak ngerepoti. Sampeyan tak kandhani wedok-wedok, bojo iku ndolek sing tata kramane apik. Soale bojo kangge sampe besok nok swarga utawa nok neraka. Wong bocah wedok gak sing penting ganteng, sing penting gagah, sing penting iso sugih dhuwit padahal buajingan tengik. Aja ngono cayo, lanang-lanang juga begitu lho. Silahkan saman milih Quran yang ngendika fangkihu ma tabalakum minan nisa'i rabiyo can dolek sopo sing saman seneng ilak ngono Quran ma tabalakum saman seneng sopo monggo tapi aja pisan-pisan wong tua ora setuju kualat donya akhirat saman saman kawin kudu ibu setuju jangan coba-coba kawin ibu gak setuju dadi perkara lho bapak nomor loro. Nek ibu gak setuju, tinggal. Jangan diteruskan nek gak kepengin turun pitung turunan dadi buajingan sampean. Jo pisan-pisan wedok-wedok kawin ibu gak setuju. Mosok cah nok jero wetenge sangang wulan
petentang-petentang nyusoni, mopoi, ngedusi, ngiringi, ngambungi, nyangoni lang saman lagi nang ibu gak setuju menungso gak sungkan urip alam dunya. Wes tari ibu esopo, pilih sopo sing apik toto kromone, gak usah katik pacaran-pacaran munda dadi perzinaan. Oh pokoknya ini gak mau nawa pacaran baru aneh-aneh. Kenapa surat Al-Kahfi itu disunatkan membaca pada hari Jumat? Surat Kahfi iku yo iku sinare getar gemerlapan. Iso ndadekno pemancar pusat malaikat-malaikat kono iso teko nek ndi omah sing diwacakno surat Kahfi khusus nek dina Jumat. Dadi wong nek gelem maca surat Kahfi dina Jumat nek omahe jarine Kanjeng Nabi malaikat-malaikat bahkan rahmat medun kabeh nek kono. Tapi ono khasiat khusus nek dina Jumat itu dina pengapurane Gusti Allah, dina perubahan sak minggu. Dadi surat Kahfi nek diwaca nek omah kanthi nek kono iku ono dina Jumat luar biasa omah iku barokahi. Yang masih dalam kandungan berumur 4 bulan, saya mau tanya, ada bayi yang masih dalam kandungan berumur 4 bulan. Dan ada juga bayi yang masih berumur 6 bulan. Kedua-duanya gugur. Lalu bayi manakah yang harus disolati? Ngene yo, wis diceritakno. Saiki bayi ku ngene yo. Bayi ku nalikane wis umur 120 dino, patang wulan. Iku jane Al-Qur'ane fakasaunal idzoma lahma. Iku menungso baru mlebu. Dadi mlebune menungso ring kandungane ibu nalikane ibu hamil 120 dino. Bahkan ono sing arane 121 dino. Dadi bayi nek kapan durung umur 120 dino iku gek awak karo nafsu. Awak karo nafsu. Tapi hati-hati ojo pisan-pisan bayi. Keluron dadaan dipendem gak kumpul karo ana ing kuburan. Iku uape keluron niku sudah ada getaran. Akan menjadikan sinar merah lan no omah sing dipendemi bayi kluron akan gedudupan gak karuan. Mbok ono sing dadi kerepotan gak karuan, dari mana tahu kene bagan penyelidik ngono iku mau. Sebab iku nek ono duwe anak kluron, bocah-bocah yo pocoke kluron we pendem nok kuburan. Ane iso senajan tah bocah mau kluron, supaya cek gak dadi mola petoko. Ya diungkusi asal wis ana rupane bayi. Didusi piye carane ngedusi wong gek cilik. Apa angele ta? Wong bocah kluron kasono getaran-getarane didongakno. Lan nek iso disolati mek bedane 6 bulan karo sadurunge 4 wulan. Nek wis 6 bulan wis ana menungsane, nek durung 4 wulan durung ana menungsane. Lah iku lan dadekno beda-beda pendapate para ulama. Ini jelas-jelas wis ana menungsane wis di atas 4 bulan iku wajib disolati, diungkusi. Tapi nek durung perselisihan di antara para ulama, perselisihan gak usah dibahas nggarai mala petaka. Lah sing apik wis teko disolati genyota wong nyolati bloko angel apa? Wong gak ana kesulitan apa? Nek ana barang perselisihan melok sing abot ae cek selamat. Ojo melok sing enteng. Iku ceritane maknane 6 bulan dan 4 bulan. Waktunya sudah habis, sudah melebihi batas. Sakjane sik dawa tapi gak pantas diterusno. Kami akhiri wabillahi taufik wal hidayah waridho wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.